Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Kalau misalnya Mbah Yai Rahmanullah santri itu butuh kita nolong. Ini burung kalau bisa kita nolong terus santri. Nyolong kuwi ning ngono ora kok nyolong apa-apa. Tapi iso nyolong waktu. Nyolong ilmune Yai. Nyolong ilmune kancane. Ini kancane turu, kowe melek, kowe nyolong sini. Nah, pas Pak Kiai ora ono, kowe berobat apik kowe nyolong. Nyolong. Nek aku ora nyolong nyogok Gusti Allah. Nah, nyogok Gusti Allah. Jadi wong arep luwe ya kudu luwe. Ra mungkin wong ora luwe kok iso luwe ra mungkin. Dan Pak Kiai Sari Nampula itu selalu pesan paling enak itu masa jadi santri benar. Paling enak umur itu jadi santri. Semuanya indah. Kosong, ya, kosong. Habis jadi orang santri, jadi mangan enak dia dari santri. Sebab wis mangan enak. Yo apa Iwa ya seraina pura raina, bomne kuwi hamburger sing ana ndelek-elek tuwa. Bisa sendiri. Nek santri kan telo mentah enak. Ya. Santri telo mentah enak. Segoro mateng wae enak. Apa? Sampai ndelek-elek tuwa ya enak. Iku artinya nek padha diberi mangan sing enak to. Mangan enak. Nek wis kaya ngene wis ora iso mangan. Santri itu paling enak mangan. Ngombe yo enak. Ngombe sumur yo enak. Jadi kita memang harus apa? Kowe gua wong sing wis tau. Asaid man wa ido biwirihi, wong sing bejo wis dituri kancane. Kowe mobil jangan musuh musibah kami. Aku kan untung gue ora dadi pelaku mobil ketabrak juga gue remuk wong mati kabeh kan biasanya tulis jangan musuh musibah kami. Jadi yang ngono aku yo kowe aja musuh musibah saya. Rahmat yo musibah, kowe musibah seketur kabeh. Tenan aku pokoke wong tuaku setuju bahwa jenis seno nek foto 5 tahun ra balik. Wes mesti dari ngalim, Quran hafal, hadis hafal, sar pinter, ibarat dari apa sih? Nek cara wong wis seneng omah mulang apa wis nganggo buku. Mulang alfiah nganggo buku, mau Quran nganggo Quran, itu enak. Tapi cah santri dikandani saiki ora iso. Lagi menjadi nek coraku apa ya? Harus sekarang ini nek ming nampa santri sasake kiai rugi. Nek coraku memang kita harus apa ya? Golek wong-wong apa kanca sing kira iso ngragati. Kowe santri loro yang penting dadi wong hafal Quran kabeh. Lebih baik daripada santri 200 ning bawa mengganggu weteng. Ono saiki wala bener Sayyid Muhammad mondok rawan 10 tahun gak sama mondok. Karena apa? Ya mondok itu ora dolanan. Sebagai kiai ya tanggung jawab nang gurune, ora ngisi-ngisi iki gurune. Ya. Padha karo aku ketua UGM ya. Pimpinan rektor UGM jono mahasiswa mogol kan aku seneng, ora seneng. Ya kondo kuliah ning UGM, padahal rektornya aku. Tapi wongnya nyolong, wongnya genah kan gak bagus. Itu membuat citra yang tidak baik. Jadi pada pesantren sekarang wis zamane ya wongnya sebenarnya apa ya situasi sesuai dengan keadaan. Contoh, biyen wong nandur jagung itu saka wite jagung sing asli ditandur wis ora ana wong tuku bibit jagung. Nandur pari yo ngono. Ora ana wong tuku bibit pari sing nang pasar kuwi ora ana. Pari ya dipeki sing apik-apik terus dinggahke terus dinggahke wis iki iso nggo wine. Wis ana. Dia pek pari sing apik nggo wine. Dene wine pari ra gagangke ditamleke nang omah diset-set. Jenenge apa murid. Ya, set. Iku sampe murid
jadi apa pelan pariwi itu kan tidak sampai ke kelemahan. Oke, itu jadi jajar bertukar. Dan tanduran saya kan gak iso. Gue balik sing orang kita bawa ini rapi. Sekarang harus tukar yang pertanian. Saya mesti tukar. Orang-orang kan tukar. Nanti begini semongko, yo ngono, nandur apa? Kabeh wis nganggo pokoke sekarang wis nganggo ilmu kabeh. Orang ngono ora dadi. Lho biyen kuwi wong ngaji ya wis ngono. Saiki gak iso. Waton santri di kiai gak iso. Biar waton pari kuwi iso dadi wine. Biar setiap santri ki iso dadi kiai. Lha ngomongke biyen ki wong sing mondok 100 sing dadi 90. Saya ki wong nomor 1 sing dadi 1. Kan berarti nek cara aku, nah ini aja apa ya nek cara aku yuk kita ora apa jenenge? Risikonya besar. Kayak wong dodol, barang kan sekarang risikonya besar. Hanya dari Indonesia kita harus mikir. Nah, bener aku ya 10 tahun. Dan aku sebenarnya wong tuane itu wis izin 10 tahun, 15 tahun, seneng. Suwe lah ketemu masih seneng. Kok ibaratnya wong biyen nang Jakarta kerjane setahun. Bali ngono kuwi seneng. Ya, saka Jakarta. Itu apa? Di duit. Di tuku apa? Oleh-oleh. Seneng. Kenapa semangat ngaji kita itu gak seperti wong biyen, wong kerja. Nah biyen kan ora ngaji, mondok ora ono. Enenge ning Jakarta kerja. Di pegawai Bali, di motor, iso bangun rumah, itu gaya. Sekarang mestinya orang santri itu kepengen naik Bali itu kudu wis bener-bener apa jenenge bener-bener wis nggawa ilmu, wah aku alfiah beres, jurumnya beres, cerita beres, sing lucu-lucu beres, cerita sing ala ngono wis nyalengi saka pondok. Rahmat ngono kuwi nang atine sawae iki cerita meniki tak cerita santri. Ngono wis duwe, men nyalengi kok blonjo ya kowe iki ning pondok iki blonjo ya. Waktu blondo malah turu. Wis mikir ke negara. Wes. Eropa iki piye? Yo wong pondok kok mikirke mending-mending saking apa Siraya Badaraya. Mondok itu kulaan ilmu. Ya apa ceritane Abuya, ya apa ceritane Setabas, ya apa ceritane Habib Salim Syari, ya apa ceritane Mbah Munawir, ya apa ceritane Mbah Mufid. Bagi mriku nonggon wa minta silurumi ta'lim iku lho, ta'lim iku sebab Mbah Kiai lho berhasil ngene. Nanti ning Mekah mangan turan kulit semongko. Iki dadi wong ino. Jadi santri kudu ngrasa ino. Aja santri mangane hamburger. Makane apa? Nasi goreng kambing. Ya. Saya nenge nasi goreng kodok, nasi goreng itu cekel ngarepan. Saya nenge nasi goreng apa ku jenenge cacing. Saya nenge gawe hamburger gawe teko godhong kuwi apa? Godhong tetean kuwi terus karo godhong pelem ngono. Gawe. Iso nggo sejarah. Nah, aku biar pengen sejarah. Yang pondok itu ning Nanggulan itu lek ku ge pawon iku pondok sing dadi kamar gitu. Pondok entek garisnya terus tak imperi ini. Yo mangan kuwi yo bengi-bengi ora ono kayu dan sing kayu yo gede iki kuwi. Surati kancaku ngaji. Surati kancaku ngaji. Apa nimen berangku kancaku ngaji. Angge jam 12 kliwat yo. Konangan punya pinjam satu sampai. Sampai kayak sekolah seneng ya rawon. Enak tenang mangan yang pondok. Nang omah wis ra enak. Lho nek kowe nang pondok iki seneng mah. Ah sesuk kono nggo cerita, mangan telotok, terkadang mangan segani digawa kancane ben songi ra iso turu mergo ra bosene nganti ngising ra iso mergo ra ono sing disingke. Mentut lho ra iso-isan. Mentut ki ra iso. Wis apa? Wis kosong. Dinetna ya kosong. Kuwi nang cerita. Bosene nang pondok ngentat-ngentut musang-musing. Ceritane ra ono. Mau kena pondok iki kulaan cerita. Keramat kuwi kulaan cerita. Bagus. Ceritane sing apik-apik. Ceritane Mbah Kiai. Ceritane wong ndres sing aku iso cerita wong
Candil ya kayak Rahman itu. Memang asik ceritanya paling asik. Dan ceritanya sangat banyak apalagi apa maksudnya? Kowe bener-bener jenius terus kowe modal apa ya? Belajar dari apa? Dari kahanan. Belajar akwal. Apa lisanul hal asal misal makol ini belajar kahanan ini penting. Wah aku santri sak kelas. Santri sak kelas. Pinter. Ngaji alfiyah itu ora ono sing ketinggal sebaris, ngaji ihya khatam ora sing ketinggal sebaris, Bukhari 4 jilid rampung selesai tanpa setinggal sak huruf gak? Hah? Bedane ya bedane. Dhewe iku ning pondok ora mikirke Pak Kiai, ora ono khidmah nek cara. Nek cara mondoke ora ono khidmah. Tegese dhewe pokoke sementara masih Pak Kiai. Bos, ngaji aktif dhisik dhewe. Bali kuwi tak kowe wis iso. Kon maca ya iso. Nek gak pernah khidmah. Ra tau ning sawah, ra tau nyapu, ra tau ngompo, tukang kok geke kancane aku ning sawah kancane jahit, aku ning iki kon aku beda. Wah aku ya ngaji ya anggere esuk ya iki numpak motor nang Sindon golek pasir mikirke pondok le bangun kepiye Pak Kiai kepiye le golek roster kepiye nang ngene sapa mikirke ngomong kene ngono kuwi bedane saiki tekan omah kita berakam bahkan sampai saiki rung nikah ya serana kabar itu pondok itu khidmah itu penting. Tapi sekarang iku repot. Wong sing khidmah biasanya ngajine kurang. Gak boleh aku ya. Khidmah itu resiko sendiri. Jadi gak bisa khidmah kemudian mengganggu ngaji gak bisa. Nah saya kira khidmah ganggu ngaji ganggu khidmah ngaji ganggu wiridan gak bisa. Iku padha wae kowe ngaji mempeng khidmah ora, kowe khidmah mempeng ngaji ora, sama saja, ra dadi. Sing dadi itu putus sepertiga. Khidmah kuat, ngaji kuat, wirid kuat. Berarti dia buya. Dia buya itu khidmah kuat luar biasa, ngaji luar biasa, wiridnya luar biasa. 3 itu sama. Gak bisa dipisahkan. Jadi kok ya tukang khidmah, kasarnya tukang nukang, tukang nyapu, tukang nempawet, tapi ngajinya sama aja. Karena khidmah itu nilai tersendiri. Ya. Kemudian wirid juga nilai tersendiri. Jadi ini ibarat apa ya? Ini ibarat cara omah ini ya wis ana omahe, ana cete, ana keramik. Harus sempurna satu-satu. Gue terkadang santri sekarang enggak kuat. Ya memang berat. Wong ngaji kok khidmah berat. Emang ini kiai itu berat kok. Nah udah berat udah kiai. Kok santai-santai ya ora iso. Kudu apa jenis turu sing kepenak, mangan sing enak. Iku resep kiai iki. Turu sing enak, mangan sing enak iku nang pondok. Berarti ora matuk tenan jowo. Ora ngelih tenan aja mangan. Kuwi dadi. Ya. Kuwi berat memang. Nek jenenge khidmah karo ngaji itu dikumpul dadi siji berat. Tapi itu target. Nek berat salah satu nanti dadine salah satu kowe kuat wirite kok dadi wirite. Ini dadi jubur. Golek ilmu nih kowe tukang pidato. Kowe ora wirid sombong. Ora keramat. Mula santri aku ya santri Yaman wirite ra umum. Aku delok nganti BHG iku sing muridé Pak Taifur. Ket mau jam 3 ya iki sing wirid kok anu coronge kaya ben gua temeni krungu ning Malaysia ning Perak. Regular wae wah nanti jam itu aja saya dicorong. Rasanya bisa, gua temen biasa wae kok jam itu aja wirid padahal kan mana, kue sawi subuh, wirid, wirid, ngaji. Iya pokoknya gue memang harus kuat, gue nang omah kan nunggu cerita. Gue tuh udah pinter cerita, ceritanya sing apik-apik, kanca sing deres, kanca sing elek nang pondok, kanca sing pokoke cerita sing apik. Cerita sing apik gue, cerita sing apik ben apa? Gue pengalaman. Sebab ngono kuwi njo marake apa? Refreshing, nek cerita kanca sing elek yo fresh, iki sing apik yo fresh. Iki fresh.